Ya, jadi kalau ngelatih ikhlas itu harus dua-duanya. Kamu punya uang milik Allah, punya ilmu milik Allah, punya jabatan milik Allah, kemudian kamu kasihkan sesuai perintah Allah. Itu lebih mudah ikhlas karena la haula wala quwata illa billah. Selagi masih separuh saja salah, itu potensi berikutnya juga ikut salah. Misalnya aku ngrumat cah yatim kok ikhlas, duitku tak kekno. Kata duitku itu menjadikan suatu saat. Dulu tak rumat tuh, saiki jebule lali aku. Tapi kalau alhamdulillah saya pernah digerakkan Allah ngrumat cah yatim dengan milik Allah juga. Sehingga kita sekedar pernah melakukan ketaatan ini senang. Nggak penting berikutnya anak yatim ini nanti peduli kita apa enggak, nggak penting. Itu ikhlas ya. Ikhlas itu sesuatu yang semuanya lillahi ta'ala ya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu iblis menyerah. Kecuali hamba jenengan sing ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wa kullun des kabehane kabeh kulluhum tiksane para anbiya iku minal akhyari, setengah saking wong pilihan, jam'u khairin jam' lafat khairin bitaskiri kelan tasdid. Hadza utawi iki iku zikron iku nyebut mereka atau zikron iku mengenang mereka lahum maring para anbiya. Carane ngenang disana iklan ngelem aljamil kang bagus guna ing dalem kene. Terus mengenang para orang soleh iku ibadah. Wa inna lil muttaqina lan sak temene iku setengah saking wa inna lil muttaqina lan sak temene iku tetep kedhe pira-pira wong sing takwa asyamilina kang mengku kabeh lahum maring para anbiya la husna ma'abin yektene ana apike bali marji indekse bali fil akhirat ing dalem akhirat. Jannati adn tegese swarga adn. Uti lafat jannatu adine badalin dadi badal atfu bayan utawa dadi ataf bayan li husna ma'ab kedhe lafat husna ma'ab. Mufattahatan ingkang kabuka lahum keduwe para akhyar apa alabu pira-pira pintu minha saking jannah. Jadi ketika mereka masuk surga semua pintu terbuka. Muttaqiina hale lungguh santai kabeh fi ing dalam jannah. Alal araiki ngatasé kiye kuno maknane padi-padi, pelungguhan sing enak ning sofa utawa ning padi. Ning sofa utawa ning padi-padi, pokoke lungguh enak, nyaman. Yad'una kang padha manggil sapa ngake fiya fil jannah bi fakihatin lan buah-buahan katsiratin kang akeh wasarabin lan minuman. Wa indahum lan iku ana ing sandinge al akhyar qasiratut tarfi utawa wong wedok sing nyendakno penglihatane atau sing membatasi penglihatannya, mesti ora jelalatan delok wong lanang liya. Hadisatul ayuni tegese fokus mripate mu ala azwajina ing atase bojo-bojone qasiratut tarfi. Atrabun tur sejajar kabeh. Asna nuhunna tegese utahe umure para bidadari kewahidatun siji wa ya banatu salasin walasin umur 33. Apane sanatan taune jam utir bin lafat atrob jam lafat bin hadza utawi iki mazkura huma perkara. Tu'aduna kang den janjeni sira kabeh. Lafat tu'aduna bil ghaibati lan dhamir ghaib. Hadza ma yu'adun wa bil khitabi lan kelawan apa? Khitab tu'adun. Nah kira kita napa? Hadza ma tu'adun apa ya? Tu'adun ya. Berarti qiraah kita pakai khitab, sebagian qiraah pakai apa? Ghaib. Berarti hadza ma yu'adun. Iltifatan hale dadi iltifat. Iltifat iku berubah saka redaksi ghaib dadi mukhatab utawa mukhatab dadi napa? Ghaib. Liyaumil hisab fi krana dina hisab li ajlihi tegese krana are hisab. Inna hadza sak temne iki la rizquna iki rezeki kita. Malahu ora ana tetep keduwe rizquna min nafatin utawi entek ing kita ing tegese entek. Wal jumlatu te jumlah halun dadi hal min rizquna sing lafat rizquna. Au khobar entuk dadi khobar sanin kang kedua. Jadi khobar kedua li inna kedue inna. Aida iman tegese khali langgeng au daimun to anane rezeki ku langgeng. Hadza utawi iki ilmu mazkuru tegese barang kang disebut lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Iku ngene. Wa inna lit-taghina. Hadza khubtadaun khudifa khabaru qutun wa mislu takhlusun. Qaliyan. Hadza utawi iki manane utawi iki kabeh iku al-mazkuru iku barang kang den janjekno lil mukminin. Wis pokoke ngoten lah. Wa inna litaghina lan satemene iku setengah saking wong sing lacut kabeh musta'nafun la syarra ma'abin iki ning nggon sing elek. Rupane jahanam, rupane neraka jahanam. Yaslona bakal manjing sapa tauhin wong sing lacut-lacut utawa tauhun ha ing jahanam. Yadkhuluna tekse manjing sapa tauhun ha ing jahanam. Fa bi salmihat. Mongko iku elek banget al-mihad wa ponggon Lemean ail firasyu tegese nggon lemean ai hadza utawi iki jahannam ta hadza utawi iki. Niki faki samangka iku elek banget al mihadu utawi nggon lemean ai hiya tegese jahannam ail firas tegese nggon lemean. Hadza utawi iki ail adzabu tegese adab al mafhum kang den mafhum mimma sing perkara badau sakwise dawuh iki. Fal yadukuhu mongko ngicipno sapa ngakeh ing adab. Utawi iki ku hamimun. Anane neraka jahannam iku hamimun niku banyu sing banget panase. Maun tegese banyu harun kang banget panase mukhrikun kang obongno. Wa ghasakun lan napa nanah. Bitafifik lan takhfif atas sifin lan tasdid ghasak. Ma tegese perkara yasilu kang meleleh apa ma min sodidi ahli nari saking napa nanai penduduk neraka. La wa akharu min syaklihi aswad. Wa akharu lan ya ana bentuk liya. Wa akharu lan ya ana bentuk liya. Min syaklihi saking sejenise ikilah azab. Ail misil mazkuri tegese sepadane disebut minal hamimi saking napa banyu panas wal ghassa kilan nanah azwajun utawi iku ana pira-pira werna azwajun iku pira-pira werna pira asnafun tegese pira-pira werna manane adzabum tegese siksane ahli nar min anwa'in sing pira-pira werna mukhtalifatin kang beda-beda wa yuqalu lan den ucapno lahum kedhe penduduk neraka inda dukhulihim nalikane manjingi ahli nar nara neraka bi adbaihim kan para pengikut mereka diucapno ngene hadza faujum muqtahimum ma'akum. Hadza utawi iki ku faujun niku sekelompok jamun tegese sekelompok muktahimun kang bakal mancing dakhilun tegese mancing ma'akum sertane sira kabeh mancing annara ing neraka bisiddatin kelawan repot utawa kangelan kabeh. Fayaqulu mongko ngucap sapa almad'una sing dinut la marhaban bihim ora ana bejo kemayangan kumujud bihim kan ahli nar aila saat tegese ora ana longgar kumujud lahum kedhi alaihim ing atase ahli nar. Innahum sak temne wong kabeh usolun nari bakal masuk neraka. Kalu padha ngucap sapa ngake ladbau tegese pira-pira pengikut bal antum balik te sira kabeh iku marhaban ora ana bejo kemayangan iku maujud bikum lan sira kabeh. Antum te sira kabeh kodam tumu dhisikna sira kabeh ing kafiran ail kufra lana kedhe kita. Babi sama iku mongko iku elek banget al-qarar wong tetep lana kedhe kita walakum lan kedhe sira kabeh annaru ten neraka. Kalu do padha ngucap sapa wong akeh eden kelan maneh robana do pengiran kita. Man desapane wong kodam iku dhisikna sapa man utawa menyuguhkan sapa man lana maring kita hadza ing azab. Fazid mongko kula aturi nambahi panjenengan hu ing man azaban ing siksa difan kang tikel-tikel. Misla adabi tegese sepadane siksane wong ala kufri ing atase kekafirane wong. Finari ing dalam neraka. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufaru Mekah wa hum hale uta kufaru Mekah finari ing dalam neraka. Ngucape ngene malana. Ma iku apa lana kedhe kita lana ora ningali kita rijalan ing pira-pira wong lanang. Rijalan ing pira-pira wong lanang kuna kang ana kita iku naudu. Iku ngitung kita ing para rijal fid dunya ing dalam dunya tak hitung menal asyrari sing pira-pira wong sing elek. At-takhadna kang ngalap kita ing wong akeh sukhrian ing bahan ala-alaan bidomisin wa kasriha. Iku nanti kesewete kita nasakhiru bihim utawa naskharu bihim. Iku ngenyek kita bihim kelan kabeh fid dunya ing dalam dunya wal ya'u nasabi krana nasab. Amafquduna ana ta iku wong sing ora ana kabeh hum utawi al asrar amzaghot utawa ora ketok malah tegese ora ketok anhum apa alabsaru pira-pira peningal. Falam nara mung ora ningali kita hum ing wong akeh wa hum te wong akeh fuqara al muslimin iku pira-pira fakir wong Islam. Ka Ammarin wa dina Ammar wa Bilal wa Suhaib wa Salman. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahli nar. Inna dzalika sak temene mukon-mukono kabeh la haqqun yektene nyata. Wajibun tegese ingkang wajib apa wukuhu tumibane dzalik. Wa huwa taiki iku takhasumu ahli nar iku dadi pertukarane takhasum pertukarane ahli neraka. Kama kadene perkara taqaddama kang dhisik apa mah. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad li kufari Makkah innama an munzir. Sak temene uta ingsun mungdirun sing ngekeki peringatan mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan dinari kelan neraka. Wa mami ilahin lan ora ana te pangeran lan ora ana iku te pangeran ilallah itu kecuali zat sing siji. Wa ma min ilahin lan ora ana utawi sanging pangeran iku ilal wahidu kecuali zat sing siji. Al-Qahharu zat sing akeh meksane. Terus Al-Qahhar li khalqihi maring makhluke Allah. Pun kula terangno guys, kula terangno mulai napa? Wadkur Ismaila wal Yasa'a napa? Wadal kifli wa kullu minal akhyar. Niki Ngaji guys, pokoke eling-eling ya. Kula jek eling tenan nggih didhawuhi Mbah Mun. Kula jek ingat betul kula didhawuhi Mbah Mun. Wong iku ora iso niru pangeran, mergo pangeran iku la ya'kulu wa la yashrabu. Eling-eling. Terus wong iku ora iso niru napa? Pangeran. Pangeran kan mboten dahar, mboten minum. Sehingga untuk menuju jalannya Allah, iku gelem ra gelem iku anut makhluk. Lha wong keliru muni sithik-sithik langsung anut pangeran. Pangeran iku ora dahar, ora minum. Berarti dari zate pangeran itu tidak mungkin kita tiru. Mergo laisa kamitslihi syai'un. Makanya ketika kita berdoa di Fatihah, rungokno tenan. Ketika kita doa di Fatihah seperti ihdinas siratal mustaqim iku siratal ladzina an'amta alaihim. Mestine normalnya kan tunjukkan kami jalan yang lurus, yaitu sirotoka, jalan engkau ya Allah. Itu tidak seperti itu, tapi siratal ladzina an'amta alaihim, jalannya mereka yang telah engkau beri nikmat. Karena manusia nggak mungkin niru Allah langsung, mergo Allah itu mboten apa? Mangan, mboten minum. Artinya kita ini bisanya niru, ya niru wong, wong ketemu wong, hadis ketemu hadis. Sebab itu sakjane wong thoriqoh ya ana benere ketika mengatakan wong kudu duwe guru. Cuma tak arani ana benere kok nggak fairnya kan, kadang maknane guru itu hanya mursyid. Sebetulnya ngomongnya ndak usah seperti itu ya. Semua orang harus punya sanad. Sanad di thoriqoh disebut mursyid, ning ilmu hadis disebut rawi, ning kepesantrenan disebut napa? Kiai atau guru. Tapi problem sebagian orang itu kan ashobiyah, thoriqoh yang penting itu duwe napa? Mursyid. Nah, anak mahasiswa penting di dosen. Karena apa? Itu tadi rungokno tenan, awas kena salah. Orang itu ndak bisa niru Allah, sing iso ditiru padha-padha manusa. Mulane ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Anut dalane wong sing telah engkau beri nikmat. Ya, yang telah itu siapa? Ya sing wis mati. Iku sing mesti kena dinut sing wis mati. Tapi problem wong mati niku terserah sing nyejarahno. Padha wae iki misale anut Abdul Qadir Jilani utawa anut Imam Ghazali, rawine hop. Utawa penafsirnya goblok. Ya mau kados kula ngaji sore tak contohno, ana wong soleh alim jagungan mbek wong ayu utawa ketemu wong ayu takok-takokan ning perapatan. Terus mbok simpulno nek ngono jagungan mbek wong ayu iku. Lha iku kan goblok banget. Padahal iso wae wong iki faktor tonggo sehingga ngregani, utawa kebetulan cawe wedok mau takok bab haid. Gelem ora gelem kan kudu dijawab. Dan kesunatane jawab pancen ning perapatan, nek ning omah rapati sunat. Tak jamin secara fikih. Semakin di depan umum semakin baik, karena ketemu perempuan yang tidak mahram baik di depan umum atau baik dhewean. Baik di depan umum. Tapi kadang-kadang wong sing iso ngaji malah ngono kok ngarepe wong akeh tok dhewean, ya malah bahaya tuh bocah kok. Wong ora tau ngaji ku repot. Makanya kiai-kiai itu nak nyemak mbak-mbak itu rata-rata malah di depan umum. Memang bagus di depan umum kalau ketemu orang yang tidak mahram. Mergo pikirane wong ora macem-macem. Pantangane seperti dawuh Nabi la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Ndak boleh orang persepen. Ya dadi nek di tangga ayu, nek ben jagongan ku depan umum. Ben ora macem-macem. Nek kono gelem lho. Mestine ya ora gelem jagongan mbek cah elek. Tapi kadang orang berpikir, ojo ngarepe wong akeh mari ditiru. Lah asal di depan orang banyak itu harame rapati nemen koyo dhewe. Tapi kan tetep nak disimpulno itu boleh repot. Tak baleni malih ya, dados dalane Allah iku kudu niru wong, ora oleh langsung niru Allah, mergo Allah iku mukhalafatul lawadis, niru wong. Mulane wazkur Ismaila wal Yasa. Kanjeng Nabi sing kekasih Allah kon niru Nabi Ismail, Nabi Yasa, Nabi Dzul Kifl. Maksudnya niru wong. Misalnya Ismail di prestasi mengorbankan dirinya untuk abahnya, yaitu ngewangi bangun apa? Ka'bah dan siap disembelih. Nabi Yasa di prestasi seperti ini, Nabi Dzulkifli punya prestasi seperti ini. Iku dawuhe pangeran, kena eling aku, iku eling hamba-hambaku sing soleh. Mergo eling Allah langsung itu tidak bisa, karena ada problem apa? Allah itu mukhalafatul lil hawadis. Lah saiki wong kudu ora iso ngaji, muni langsung anut Kanjeng Nabi. Kowe anut Kanjeng Nabi itu artinya apa? Pastikan riwayatnya benar dulu. Nabinya pasti benar, tapi riwayat yang sampai ke kita. Pertanyaannya bukan kita anti anut Nabi, memastikan riwayat itu benar atau tidak. Setelah riwayat itu benar, maknanya benar enggak? Bisa saja maknanya salah. Kayak kelompok-kelompok yang mudah mengkafirkan orang itu maknanya hadis salah. Memang Nabi ngendikan laisa minna, ya tidak termasuk golonganku wong sing tau bodoni. Tapi maksudnya Nabi ya dalam konteks itu tidak termasuk golonganku, bukan berarti dia sama sekali tidak termasuk umatnya Kanjeng Nabi. Karena dalam banyak hadis Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati, umatku sing tau dosa lah berhak mendapat syafaat. Andai kan orang yang pernah bodoni langsung enggak umatnya Nabi, berarti menjadi kafir. Nah, dulu dari hadis ya laisa minna, ora termasuk golonganku wong sing nate bodoni, man ghasyana. Banyak kalau nuruti itu banyak, tidak termasuk golonganku sing bodoni, termasuk golonganku yang itu kan banyak yang dicap Nabi enggak. Riwayatnya benar, tapi pemaknanya salah. Makanya ada pepatah masyhur itu kalau dalam tradisi ulama itu, laula murabbi lama arafna rabbi walaulal ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi, umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi, kita ndak akan ngerti Tuhan ingsun. Ya, jadi misalnya kowe urip ning alas, gak ana guru, gak ana apa, rom yo wit iki pahit, wit iki manis. Nah, banyu iku nyegerno kan ngono-ngono tok. Kowe roh pangeran kok ndi saja. Wah, saya belajar filsafat sendiri. Paling rom kidang mbok bedak, roh celeng mbok bedak. Jenenge ora ono siapa-siapa. Mulane laula murabbi lama arafna rabbi. Jadi kita tahu Allah barokah para murabbi, wong sing didik. Sehingga hubungan kita dengan Allah itu ya nurut sing didik. Ya jenenge laula murabbi lama arafna rabbi. Terus nomor loro walau lal ulama lama arafnal anbiya. Andai kan ndak ada ulama, kita juga gak ngerti nabi. Kowe kok sithik-sithik sunah rasul hadise sing nerangno sapa? Misalnya kowe ngerti nabi ku nak sujud iku ngene, kowe jare sapa? Iku sangka sallu kama raaitumuni sholli, sahabat nyekseni sujude nabi, tabiin nyekseni sujude sahabat, tabiin nyekseni sujude para tabiin, terus sampai kula ngerti sujude Mbah Mun, Mbah Mun niru Mbah Zubair, niru Mbah Karim Lirboyo, terus niru sampai Mbah Hasyim, Mbah Hasyim niru Mbah Mahfud, Mbah Mahfud niru sing aran I'anatut Thalibin Abi Bakar Sato, beliau niru Usman Ad-Dimyati, terus niru Sayyid Zaini Dahlan ya, terus saya Usman Ad-Dimyati, terus sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane walau lal isnad laqala man sa'a mas, andai kan tanpa sanad maka orang akan ngomong sekena. Karena itu agama. Sehingga Allah orang ngendikan ihdinas siratal mustaqim siratoka, tapi ngendikane siratal ladzina. Kita harus ngikuti orang. Orang itu siapa yang bisa diikuti? An'amta alaihim, yang telah engkau beri nikmat. Nah, saiki wong udah ora ngerti ngaji ngene iki. Pokoke anut Nabi. Karena kalau anut Nabi secara 100%, misalnya ki sisa niru nyun sewu, misalnya sisa niru hal tertentu. Sesuai nak serampangan, saiki sampe nak bedheki. Kowe saiki misale wis iso niru Nabi salat qobliyah. Wis qobliyah niru Nabi, cingkrange wis anut Nabi. Wis misale, terus ba'diyah wis niru Nabi. Nanti kalau agama itu ndak ada riwayat. Nabi uripe ning Mekah Madinah, kenapa kamu ndak urip ning Mekah Madinah? Misalnya pertanyaannya seperti itu. Maka yang ini terus panjang. Nah, memperdebatkan seperti ini itu tidak ada dulu ulama. Mulai ulama enggak, mulai dulu enggak ada memperdebatkan seperti ini. Karena ulama lah yang tahu cara pandang usul fikih ini. Nabi ketika nempat di Madinah itu jenenge waqi'atu ainin, satu fakta. Sementara Nabi nak nasrul Islam itu misi. Saya ulang lagi ya, Nabi nempat di Madinah namanya waqi'atu ainin, satu fakta. Tapi Nabi Nasrul Islam, menyebarkan Islam itu satu misi, satu himmah, satu cita-cita. Sehingga kalau ulama ditanya, kamu hidup di Madinah tapi nggak bisa menyebarkan Islam, dengan hidup di Uni Soviet tapi menyebarkan Islam, milih mana? Sehingga Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu milih pindah ke Najaf, ke Irak. Karena beliau nganggap Madinah sudah cukup aman Islamnya, aman peradabannya. Beliau ingin menyebarkan Islam di bawah kemana? Kufah, itu tenggene Najaf. Nah, tapi nggak bisa kamu katakan oh Sidina Ali gak niru Nabi, Nabi urip nang Madinah kok dekne pindah. Pindah budi? Irak. Tapi karena pertanyaannya bisa dibalik, nak tetep ning Madinah, cara wong Jawa nguyahi segara tahsilul hasil. Karena mendakwai sesuatu yang sudah jalan. Tapi kalau ke Irak menyebarkan agama. Iwak tunggal ngene, nak kowe ning Papua iku nggawe masjid sebagai pendiri. Tapi nak kowe ning kota ngrumat masjid iku untuk opah. Milih ndi? Cara go golek ridane pangeran. Nah, misalnya, jadi ulama usul fikih yang tahu duduk perkaranya. Ya sudah, kita harus mengikuti ulama. Karena dia yang tahu, beliau-beliau ini yang tahu cara pandang. Mulane laulal ulama lama arafnal anbiya. Dulu ketika era murni itu orang sodakoh itu biasa, mesti diterima. Hadiah ya biasa mesti diterima. Tapi ketika era Umar bin Abdul Aziz, beliau jadi khalifah, dulu seperti itu namanya sodakoh, sekarang suap. Semenjak itu ada aturan baru, kalau orang sedang jabat, kok dikasih hadiah orang berperkara itu nggak boleh, karena potensinya dulu nggak kebayang ada suap itu, karena orang kalau ngasih ya ikhlas, bahkan diterima itu sudah senengnya bukan. Nah, saya gak salam tempel sithik ngatur kiai. Mulai dolim. Jalukane ora aneh-aneh, ora sekedar ngundang pengajian, jaluk swarga. Amit amit tenan. Justru iku mari ra swarga, wong salam tempel ngono kok jalukane apa? Jadi saya ulang lagi ya. Eling-eling makalah ulama, laula murabbi lama arafna rabbi, walau ulama lama arafnal anbiya. Karena kita butuh sanad. Kalau kamu tanpa sanad, maka membayangkan Islam itu sesuai yang kamu bayangkan tadi. Jadi misalnya kita bayangkan Nabi itu figur yang begini-begini. Padahal kadang Nabi itu figur yang secara ilmu soleh itu malah kadang nggak iso nalar. Sing iso nalar itu ilmu yang riwayat. Misalnya gini, Nabi itu punya sisi unik. Kalau dahar itu di depan umum. Ya kadang sampai di luar di depan umum. Terus kalau memperlihatkan sebagai manusia itu ya diperlihatkan. Kenapa? Karena Nabi jadi Nabi itu setelah Nabi Isa. Nabi Isa karena begitu sempurna malah kecelakaan dianggap pangeran. Sehingga Nabi itu kalau dari di depan umum. Terus Nabi istrinya banyak. Karena untuk mempertegas bahwa Nabi itu tidak Tuhan. Karena ciri utama Tuhan itu tidak beristri, tidak beranak, tidak makan, tidak minum. Jadi kamane cara bahasa modern itu Nabi justru bikin kontra dengan Tuhan supaya kelihatan tidak sebagai Tuhan. Nak loro yo bangga, nak dahar yo bangga, nak ngombe yo bangga. Justru itu bagus, itu di ranah ilmu. Tapi nak di ranah rasa, kowe kan seneng di panutan sing terkenal ra tau mangan. Terkenal ra tau ngombe. Kan kesane kan luweh wow, luweh keren. Tapi secara ilmu itu tidak bagus karena nanti ada potensi kecelakaan dianggap Tuhan. Itu contoh-contoh kecil. Jadi itu ilmu. Lalu yang tahu itu ya tak ulang lagi ulama. Justru Nabi ketika sakit, ketika dipanah ya luka, ketika diantemi wong kafir ya berdarah-darah, itu bagus. Orang nggak perlu memitoskan Nabi itu orang yang misalnya nak dipanah ra tedas, dibacok ora popo. Iku gak Nabi, pendekar jadi paham. Jadi tapi ini secara ilmu dan sahabat nggak pernah kecewa misalnya nyon sewu Nabi dipanah kok popo ya kecewa ya seneng aja. Karena mereka diajari Nabi, aku itu gak pangeran. Tidak, ini saya cerita. Jadi andai kan agama itu tidak berdasar sanad, tidak berdasar ilmu, maka orang akan mengkhayalkan agama dengan pikirannya sendiri. Itu kan seperti orang idolakan Gajah Mada, wah Gajah Mada terlalu sempurna sampai musno, jadi gak ono kuburane, balik neng langit, soalnya itu ndi-ndi lah musno, terus macam-macam. Nah bayangkan kalau agama disepertikan itu, betapa bahayanya. Makanya agama itu butuh apa? Sanad. Karena sanad ini yang menjaga konstitusi apa? Agama. Makanya eling-elingin apa? Laulal ulama lama arafnal anbiya, walau la murabbi lama arafna rabbi. Kita tidak pernah tahu Tuhan kecuali. Nah maka guru ini posisinya kuat sekali. Saking kuatnya posisi guru, Ya guru yang seperti ini sampai ada pepatah tadi man ta'allama bila syaihin fasehu setan. Orang belajar tanpa guru berarti gurunya itu setan. Karena ekstrimnya tadi, ekstrimnya guru. Ekstrim, pokoknya orang tanpa guru itu. Nah kemudian terus mulai ada dominasi. Orang toreko hanya nganggap itu mursyid, mahasiswa hanya nganggap itu dosen misalnya. Terus di tradisi ilmu itu guru. Sebetulnya itu tidak itu semua, yaitu bagian dari itu, tapi tidak itu semua. Yang penting itu ada sanad. Sehingga cara pandang itu tadi, Nabi di Medina itu waqi'atu ainin, satu fakta sosial. Meskipun dengan segala bil Madinah, tetap itu satu fakta sosial. Buktinya zuriyahnya Rasulullah terbanyak hidup di Kufah. Mulai sayyid-sayyid alim-alim di Kufah, setelah itu pindah ke Yaman. Apakah pindah ke Yaman itu berarti meninggalkan tempat yang pernah disinggahi Rasulullah? Tidak seperti itu. Tapi ciri utama Nabi itu dakwah dan nasrul ilm. Dan yang butuh zaman itu Yaman ya ke Yaman, yang butuh itu ke Indonesia ya ke Indonesia. Nah, andai kan sunnah Rasul dimaknai secara sepihak, kudu urip ning Madinah. Berarti wong Islam sekali gak ning Madinah gak dianggap sunnah. Wah, kan terus panjang jadinya. Makanya terus ada ilmu, yaitu namanya usul fikih. Usul fikih itu yang ngatur itu semua, yang bisa nganalisis. Caranya gampang saja. Zaman Nabi Sugeng itu sudah nyuruh Sayyidina Ali ke Yaman, disuruh dakwah ke Yaman. Beberapa sahabat diduru ke daerah-daerah terpencil. Artinya apa? Andaikan yang ditempati Nabi Madinah itu jadi sentral harus orang di Madinah, Nabi tidak akan menyuruh orang keluar dari. Tapi nyatanya mereka disuruh keluar demi kepentingan dakwah. Berarti keluar dari Madinah itu bukan meninggalkan sunnah Rasul. Akhirnya terus jadi ilmu. Makanya terus dibedakan mana waqi'atu ainin, mana yang misi. Tentu didahulukan apa misi atau himmah. Jadi itu harus ada ilmunya, memang seperti itu. Misalnya termasuk yang paling terkenal saya contohkan berkali-kali. Nabi itu kalau sedekah ya pakai tamar. Kalau uang ya pakai dinar. Tapi ilmu kita tahu maknanya itu adalah alat tukar. Sehingga di Indonesia kita sedekah pakai rupiah. Kalau Nabi pakai tamar, kita ganti beras karena maknanya kut, makanan pokok. Ojo kok pepeh niru Nabi. Lagi niru Nabi saiki berarti sedekah rupiah gak niru Nabi. Nabi gak pernah sedekah pakai rupiah, tapi pakai apa? Dinar. Nah itu terus ada ilmunya. Yaitu disebut ada ilmu waqi atau ainin. Kebetulan Nabi orang Mekah, maka sedekahnya pakai dinar. Di era itu orang Mekah seringnya dahar kurma. Terus itu semua dimaknani kut sama alat tukar apa? Kut sama alat tukar. Sekarang alat tukar rupiah ya berarti sedekahnya rupiah. Kalau zakatnya dulu makanan pokok di Mekah ya kita zakat pakai makanan pokok di Indonesia. Maknanya beras. Itu ya ulama lagi yang tahu itu ulama. Lan eling-eling ihdinas siratal mustaqim iku siratal ladzina, jalannya mereka yang telah engkau beri nikmat. Karena kalau langsung anut Allah, anut kanjeng Nabi misalnya, terus sanatnya gimana coba? Misalnya sholat madhep Ka'bah, itu ya sudah kita anut Nabi, sholat itu madhep Ka'bah. Tapi zaman Nabi teng Medina itu luas masjid Medina itu sudah lebih dari luasnya Ka'bah. Eling-eling. Dina ana wong fanatik Ka'bah itu fanatik presisi Ka'bah, itu ora pati ngaji. Zaman Nabi Sugeng itu luas masjid Medina itu sudah lebih luas ketimbang Ka'bah. Ka'bah itu hanya 18 kali 16 meter. Saya rungokno. 16 sampai 18 meter diameternya itu. Berarti kalau ingin kenceng Ka'bah, semua masjid harus luas maksimal itu 18 meter. Karena kalau masjid itu 50 meter, berarti ujung yang sana sama sana itu sudah tidak center Ka'bah. Kalau ingin center harus bentuk U. Loh iya kan? Kalau Ka'bah itu 18 meter, kalau ingin kenceng Ka'bah berarti masjid semua harus berapa luasnya? 18 meter. Nanti kalau 50 meter yang ujung sana sama ujung sana, bodoh Ethiopia, bodoh. Tapi zaman Nabi Sugeng, itu masjid di Medina itu sudah lebih luas ketimbang diameter. Itu nunjukkan bahwa madhep Ka'bah itu tidak harus persis Ka'bah untuk jarak yang jauh, cukup jihad. Jihad itu namanya arah. Ya terus seperti itu. Lagi-lagi laulal ulama lama arafnal anbiya. Kemudian nasah mansuh. Kalau sampean belajar textbook, Nabi Ibrahim bojone akeh, Nabi Dawud bojone akeh, Nabi Sulaiman apa meneh. Kowe langsung anut. Ya tidak bisa, ulama yang tahu ini syariat yang sudah mansukhoh, sudah dihapus ketentuan. Ya begitu terus seterusnya. Ngilangin najis ya begitu, terus ngelola anak ya begitu, semuanya. Terus ulama ngarang fikih detail itu, disebut kitab fikih itu. Ada Fathul Qorib, ada Fathul Mu'in. Jadi kamu tidak bisa berdiri sendiri memahami agama. Makanya laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a. Andaikan tidak ada sanad, maka orang akan semau gue. Karena dia punya pikiran, kebetulan dia kiai, dianggap itu pikirannya Islam. Dia punya pikiran, kemudian dia mubaligh pas acara Islam, dikira itu pikiran, padahal pikirannya juga ada orang ngomong, kiai sekarang harus kaya, kalau nggak kaya nggak dihormati. Mana ada target Islam ingin dihormati? Itu satu kesalahan. Bilang harus kaya. Mana ada di antara hukum fikih itu kaya itu harus. Mengharuskan sesuatu yang tidak wajib itu dosa besar. Ijabu malam yajib. Itu sudah salahnya kebanyakan. Terus target supaya dihormati. Mana ada target Islam orang ingin diridani Allah, ingin dihormati wong. Lucu meneh kan itu mesti pikirannya sendiri. Tidak mungkin itu pikiran Islam. Ya dari eling-eling ya laulal isnad laqala man sya'a masa. Andai kan tidak ada sanad, maka orang mau ngomong apa saja ngomong. Terus dibutuhkan sanad. Termasuk hal-hal sing ekstrim, itu juga butuh sanad. Misalnya ini contoh paling gampang. Ada dua orang saling bunuh, sama-sama mukmin, sama-sama membawa pedang tarung, terus yang satu terbunuh. Zaman Nabi Sugeng wis ngendikan al-qatil wal maqtul finnar, yang bunuh dan yang dibunuh di neraka. Buktinya zaman sahabat itu iskal itu janggal. Hadza al-qatil ya Rasulullah, fama balil maqtul. Oke, kalau yang terbunuh, yang membunuh masuk neraka saya sepakat ya Rasul. Tapi kalau yang dibunuh dosanya apa? Jawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Yang terbunuh sebetulnya mentalnya pembunuh, cuma nasibnya. Maka yang diukur Islam itu himmah, bukan nasib. Dia terbunuh itu fakta, tapi mentalnya pembunuh, sehingga dia harus masuk neraka karena mentalnya pembunuh. Nasibnya terbunuh, tapi mentalnya pembunuh, sehingga al-qatil wal maqtul finnar. Nah itu seperti itu, kalau nggak kita pakai riwayat nggak bisa, kita masih pakai logika yang qatil di neraka, yang maktul di surga. Maka jangan-jangan kita di Indonesia bisa saja kita ini Islamnya luar biasa, karena justru di Indonesia itu kita dakwah. Makanya di guyonan kiai terkenal itu, ini kisah nyata tapi jadi guyonan, tapi nyata. Ada orang dari beberapa negara yang sudah tertib manajemen. Jadi imam masjid digaji, muadzinnya digaji, bahkan sekedar muadzin itu bawa BMW kalau mau ke masjid. Singkat cerita si kiai-kiai ini, ulama-ulama internasional ini datang ke Indonesia, di Surabaya pas itu tepatnya, bangga. Imam di sini dapat apa? Tidak dapat apa-apa. Betul nggak dapat, dia nggak apa-apa. Imam akbarnya saja nggak dapat apa-apa. Wah mereka cerita, wah kalau di kita digaji gini. Karena negara sudah peduli sama imam masjid, sama imam musola gini. Nah, setelah dia bangga sama kiai Indonesia digojlok. Makanya kamu sholat terus ya, takut potong gaji. Itu kagetnya bukan main yang ulama-ulama internasional. Karena kalau satu bulan itu gajinya pas itu cerita 70 juta yang kelas Timur Tengah. Bisa kamu bayangkan berarti per sholat berapa ya? Kan satu sholat itu 5 ya, 5 kali 30 berapa? 150. Berarti per sholat nilainya sekitar 1 juta ya? 500 ribu ya? Berarti kalau nggak sholat 2 kali, potong 1 juta. Oh kagetnya bukan main ketika digojlok ulama Indonesia. Makanya kamu sholat terus ya, takut potong. Saatnya Indonesia khair, Indonesia bagus kan ya. Mergo ora usah napa? Ora usah gaji. Meskipun ya mutang-mutung bolak-balik. Nah ini cerita, ya itu guyonan, tapi itu masuk akal. Jadi kita ini jangan, kadang-kadang kita ini merindukan Indonesia kayak negara-negara di sana yang imam masjid diapresiasi oleh negara, muadzin diapresiasi, itu oke. Mungkin pada sisi negaranya bagus karena ngurus orang-orang soleh. Di sisi orang solehnya yang masalah karena mengganggu ikhlas. Jadi kayak wong kiai disuwani wong ayu kan. Wong ayu ini delok kiai jari ibadah, kiai ini sing masalah nak mendelok terus. Jadi Ya jare delok wong alim kan ibadah, sing masalah sing wah repot. Ya kayak tadi, negara berbuat baik sama kiai, misalnya kiai digaji gini, negaranya baik karena ngurmat kiai, tapi kiai tergantung gaji ini yang mulai masalah. Itu yang tahu ulama, lagi-lagi ulama. Makanya saya itu sama ulama itu hormatnya Masya Allah. Saya itu dulu Mbah Mun itu tidak pati suka sama apa-apa di manajemen. Termasuk saya dulu pernah tanya, kenapa beliau kurang suka misalnya yatim piatu dititipkan di satu manajemen. Jawabnya Mbah Mun itu lucu. Aku kepengen wong anut hukumnya Pangeran, misalnya yatim ya kewajibannya yang keluarga. Ngono iku ngelatih wong lali kewajibannya. Ya ngelatih orang lali kewajiban. Jadi misalnya saya punya kakak meninggal, anaknya misalnya yatim, atau punya adik meninggal, anaknya yatim. Agama ini kan punya aturan, kewajiban pertama pada ibunya, pada pamannya, pada keluarga dekatnya. Tapi lalu era modern itu, tentu yang bikin yayasan yatim piatu itu bagus, karena niatnya menampung yatim piatu. Oke, itu bagus, niat yang bagus. Problemnya di keluarga yatim tadi. Dari terbiasa merasa itu punya kewajiban hormat ponaan, gara-gara ada yayasan dititipkan. Berarti corong Jawa kulino tinggal gelanggang. Tapi tetap hukumnya Allah yang wajib siapa? Pak D, Pak lainnya. Tapi ketika ada yayasan dititipkan. Makanya kadang ada kebaikan itu bagus di yang bikin karena niatnya baik, tapi tidak bagus untuk yang kita. Karena terus nanti orang itu terbiasa meninggalkan apa? Kewajiban. Nah itu bahaya, kalau ini begini terus itu bahaya. Bahayanya tadi, coba kalau dia di rumah keluarga, taruh saja gini, punya Pak D 3, yang peduli satu saja, itu sudah kayak anaknya sendiri, plus ada rasa, namanya sama ponaan itu ada rasa. Belum ada misanan, minduan, tetangga. Kira-kira dapat limpahan kasih sayangnya banyak mana daripada di yayasan? Banyak di keluar. Meskipun yayasan itu ya bagus, tapi tetap tadi nggak boleh orang itu meninggalkan apa? Kewajiban. Itu cara berpikir ulama. Orang harus dilatih tanggung jawab terhadap kewajibannya sendiri. Makanya tadi ya, jadi pepatahnya itu. Tapi tetap yayasan itu baik, tapi problemnya tadi, terus wong kulino tinggal gelanggang cara Jawa. Profesi ya gitu. Misalnya ben pinter di pondokno. Sebetulnya al-madrasatul ula itu ibu. Anak mbok pondokno supaya tanggung jawab. Sebetulnya pelajaran pertama dari anak adalah perilaku orang tua. Enak pondokno pasrahno kiai, mun yai kula pasrah bongko anak-anak kula dadekno wong saleh. Piye karepe sing di anak iku sapa? Percontohan anak itu pertama orang tua. Tapi saiki nah kiai ini apa? Gawe lembaga pendidikan ben orang bisa belajar. Wong tuane sing kuwaco. Terus ora tanggung. Makanya lucu kan akhirnya kiai-kiai itu sakit didik santri seneng akhirat mulai diwari kedunyan meneh mbek wong tuane. Dadi anggar mulai kambuh. Mondok apik neh kok mulai. Karena tadi. Ya saya ulang lagi ya. Jadi Allah itu layak kulu walayanamu walayasrob. Allah itu enggak tidur, enggak makan, enggak minum, sehingga enggak bisa ditiru. Yang bisa ditiru itu sesama manusia. Mulane wazkur Ismaila wal Yasa wadal kifl ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Maka ketika kita nanti masuk surga, tu faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi enggak bisa kamu soleh sendiri itu enggak bisa. Karena kalau soleh sendiri pasti dipimpin khayal, itu tak jamin, pasti dipimpin apa? Khayal. Sehingga harus ada sanad. Makanya laulal isnad laqala man sa'a ma sa'a. Andai kan enggak ada sanad, maka orang mau ngomong apa saja diomongkan. Makanya kita butuh napa? Butuh sanad. Terus kalau terusaken ya. Terus nanti Rabbus samawati wa ma min ilahin illallahul wahidul qahhar. Rabbus samawati. Pangeran iku sing mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi, wa malan perkara bainahuma an antarane samawat lan ard. Al azizu turdat sing menangan, al ghalibu sing kang menangan ala amri. Ing atase urusane Allah. Al ghafaru kang akeh nyepurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring para kafir Mekah zaman iku huwa nabaun azim. Huwa utawi iki iku nabaun azim. Huwa utawi ikilah Quran misalnya. Huwa utawi ikilah Quran iku nabaun cerita azimun kang gedhe. Antum kang utawi sira kabeh andu sanging Quran iku muriduna iku mengo kabeh. Ail Qur'anu tegese Quran alladzi kang ambak tukang cerita ingsun kum ing sira kabeh fi iklan tadi. Wajib tu lan teko ingsun kum ing sira kabeh. Fihi napa bihi? Wajib tu kum fihi. Wajib tu lan nekane ingsun kum ing sira kabeh ing dalam Quran bima lan perkara layak lamu. Layuk lamu kang ora den pinawari apa ma ila bi wahyin. Wa qauluhu ma kana liya min ilmin bil malil ala iku nabaun azim, cerita yang besar. Maka ora ana iku liya kedhe ingsun min ilmin saking pengetahuan bil malil ala kelawan percakapane malaikat papan atas jare malaikat iki yahtasimu nalikane berdebat sapa ngake fisani Adam ing dalam masalah Nabi Adam hina qala wa ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifah. In huwa ora ana te kabeh iku in iyuha ilayya ma kana liya min ilmin bil malail ala id yahtasimun. Iyuha ma yuha tegese ora den wahyu ana ilayya maring ingsun apa illa annama kecuali sak temne ingsun ani sak temne ingsun nazirun iku wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas oleh ngekeki peringatan bayinul ingdar tegese banget oleh ngekeki peringatan. Wasquran iling sira iskola nalikane dawuh sapa rabbuka pangeran sira lil malaikati maring malaikat inni khaliqum basharam mintin. Inni sak temne ingsun khaliqun dat sing gawe ingsun gawe basaron ing manusa mintine sange lemah. Wa utawi basar iku adamu adam. Faida sawaituhu mongko nalikane wis nyempurnano ingsun hu ing Adam, atmam tu tegese nyempurnano ingsun hu ing Adam. Wa nafakhtu lan yup ingsun ajra itu tegese melakono ingsun fi ing dalam Adam min ruhi sanging roh gawean ingsun. Wa namanani sanut kula min ruhi sanging roh gawean ingsun. Ora bermaknane min ruhi sanging roh ingsun, berarti Adam ditiup ruhi Allah, terus di Adam ada ruhi Allah. Kowe dadi setengah Nasrani, kowe dadi Roh Kudus iki dadi mulane repot man. Dadi namane ini sanut aku wis. Pokoke min ruhi sanging roh sing digawe ingsun ya rada bulet man. Fasara mongko dadi sapa Adam khayan dadi urip. Nah, wa idhafatur roh ta ing idhafana lafat roh ilaihi maring min ruhi ku tasrifun mung ngeki penghormatan di Adam maring Adam. Lagi-lagi ini malaikat. Malaikat itu di apa? Malaikat itu kan yo duwe pikiran. Terus iblis yo di pikiran. Sing padha-padha pikiran iku ya rodok bener iblis, pikirane lho. Tapi nurute bener malaikat. Jadi umpama agama kanut pikiran ya bener iblis. Mergo cara berpikir iblis iku Adam ku sangka lemah, aku sangka api. Berarti keren aku. Nah cara pikirane malaikat wis ora mikir mbok mulya ndi dikongkon yo manut. Jadi agama ini sanad. Agama ini seorang lagi napa? Sanad. Sakjane cara tauhid ya keberatan, aku ana istilah Baitullah ya keberatan. Baitullah maknane omahe Allah sing takok. Allah manggon wirdi ning Ka'bah. Jadi kita harus ngikuti ulama. Dikatakan Baitullah itu nama penghormatan. Sesuatu itu mulia, maka disebut Baitullah. Bukan berarti Allah nempat di situ. Mergo Allah ndak butuh napa? Tempat. Jadi itu kan jelimet, Mang. Lagi-lagi yang tahu itu ulama. Masjid ya dikatakan Baitullah. Lah nek misale iki masjide pangeran, malah nek mbok maknani lucu. Masjide pangeran. Jadi iki tempat sujude pangeran. Nah, kacau kae. Tapi berhubung wong ora paham alhamdulillah do menawa iki masjide pangeran. Jajal maknani bahasa Arab. Iki masjide pangeran, maknani terjemah. Iki tempat kacau. Iki baru kae bodho do ora roh nek iku kacau. Jadi kacau. Ya mulane anut ulama. Jadi diarani Baitullah apa? Dikatakan daleme Allah maknane apa? Idhofatut tasyrif. Napa idhofatut tasyrif? Maknane omah sing mulia sampai diistilahno daleme Allah. Wis kudu bulet ngono kaya niki napa? Wa idhofatur roh lahu napa? Tasyrifun li Adam. Jadi ora kok wa nafakhtu fihi mir ruhi, Nabi Adam tak kei rohku iku ora, tapi sebuti tak tiup dari roh sing roh iku urusanku, tapi ora rohe Allah mboten. Niku jenenge apa? Wa idhofatur roh ilaihi Napa? Tasyrifun mok bentuk penghormatan li Adam maring Adam. Waruhu tero iku jismun jisim latifun kang alus. Yahya kang dadi urip bi kelawan ikilah jisim. Yahya kang dadi urip bi sebab ikilah jismun sapa al insanu manusa binufudzihi kelawan tembuse roh fi jismi. Faqa umangka napa jungkela sira kabeh lagu maring Adam sajidina hale sujud kabeh. Sujud tahiyatin kelan sujud penghormatan. Keyakinan Imam Suyuti ini bil inkhina'i mau kelawan diluk. Di Imam Suyuti ya rada unik. Jadi pikiran Imam Suyuti itu, tapi itu tidak disepakati ahli tafsir. Ketika Adam diciptakan itu, ayo sujud, hanya diluk gini. Jadi tidak sampai sujud kayak sholat, itu pikiran Imam Suyuti. Karena Imam Suyuti itu masih meyakini sujud yang kayak sholat itu mukhtasun lillah, hanya untuk Allah. Itu pikiran Imam Suyuti. Makanya beliau menafsirkan sujud itu hanya diluk. Tapi nak cara Senawi Banten umumnya ulama mengatakan ya nak malaikat itu sampai sujud kayak sholat. Tapi bukan niat sujud ke Adam, tapi karena itu perintah Allah. Jadi hakikatnya sujud kepada perintahnya Allah, bukan ke makhluk yang bernama Adam. Artinya gini, pentingnya ulama ngendikan gini, tidak akan pernah ada syariat makhluk disuruh sujud ke makhluk. Lagi-lagi pentingnya ulama. Jadi tidak bisa misalnya kamu berdasar cerita Nabi Adam, oh kalau gitu saya boleh sujud ke Nabi Muhammad, saya boleh sujud ke guru, tidak bisa. Selamanya tetap tidak bisa. Karena ketika malaikat sujud ke Adam, hakikatnya mereka hanya sujud terhadap perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sujud ke makhluk. Karena sujud ke makhluk sampai kapanpun tidak pernah sah atau tidak pernah boleh. Jadi pilihannya dua. Nah, dari Imam Suyuti sujudnya hanya apa? Diluk, kayak diluk pas apa? Kayak orang-orang Cina itu, pokoknya diluk gini. Kedua, atau memang kayak sujud pas sholat, tapi bukan niat sujud ke Adam sebagai makhluk, tapi sujud karena itu perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hakikatnya sujud kepada Allah. Makanya kalau dalam ngaji-ngaji ulama itu agama ini dari awal unik. Allah melarang sujud kepada batu, tapi kita sholat itu madhep Ka'bah. Kemudian juga ada batu. Makanya kita harus menanamkan bahwa semua sujud itu lillahi ta'ala. Dan soal ada arah, ya penting arah. Arah madhep Segoro Kidul repot. Jadi arah itu mau dipakai kesepakatan untuk menunjukkan kalau kita muslim, arahnya sujud itu ke Ka'bah. Tapi tetap sujud kita hanya lillahi ta'alanya karena Allah. Saya ulang lagi ya, jadi itu pentingnya ulama. Hanya ada dua versi. Satu, malaikat tidak sujud kayak sholat, tapi hanya diluk. Ini cara Imam Suyuti napa sujud tahiyatin bil inkhina napa bil inhina. Tapi kalau banyak ulama mengatakan ya sujud betul, tapi tidak niat sujud ke Adam, tapi tunduk kepada perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasajata mongko sujud sapa al malaikatu malaikat kulluhum sakabehane malaikat ajmauna halis kabehane kabeh. Fihi ku tetep ing dalam dawuh kulluhum ajmaun takkidani utawa taukid loro yaiku kulluhum dan ajmaun illa iblis kecuali iblis. Wa ta iblis ku abul jinni ku abul jin. Kana ana sapa iblis ku benal malaikati antarane para malaikat. Istakbara sombong sapa iblis wa kana lan ana sapa iblis minal kafirina setengah sange wong sing kafir kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Kala dawuh sapa wa taala ya iblis wa iblis ma manaka mau te apa iku mana ngalang-alangi apa maka ing sira. Antas juta ento sujud sira lima maring perkara khalaqtu kang gawe ingsun biadaya kelawan tangan loro ingsun, maknane kelawan kekuasaan ingsun. Maknane yadaya di maknane neh mbek ulama. Mergo nak maknane tangan kok repot nah, berarti Allah duwe tangan. Terus dirubah mbek Imam Suyuti diciptakan dengan tangan saya sendiri. Maknane apa? Tawalle itu tegese nguasani ingsun khalqo ing gawe Adam. Jadi Adam tak bikin sendiri. Maknane ya pokoke ngono. Dadi biadaya itu istilah penghormatan. Bukan hakikatnya Allah bikinnya pakai tangannya. Wa hadza utawi iki ku tasrifun iku bentuk penghormatan li Adam maring Adam. Fa inna kula makhlukin mongko sak temene hakikate sekabehan makhluk ya tawala nguasai sapa Allah khalqahu ing gawe kula makhluk. Istakbarta astakbarta am kunta minal alin astakbarta ana ta sombong sira al ana ing dalem saiki anis sujudi istifhamu taubihin. Am kunta ana ta sira iku minal alin saking sing sombong kafir mutakabbirin tegese sing sombong kabeh. Fatakabarta mongko sombong sira anis sujudi saking sujud. Terus likaunika krana anane sira iku minhum setengah saking wong sing kumo luhur. Kala ngucap sapa iblis ana khairum minhu. Ana uta ingsun khairun wa apik minhu tinimbang Adam. Kula niku karena lebih keren timbang Adam. Khalaqta damel panjenengan ingsun minarin saking materi api wa khalaqta lan damel panjenengan ing Adam mintinin saking materi napa? Lemah. Kala dawuh sapa sinten kala dawuh sapa Allah. Fakhrus mongko metu sira minha saking swarga minal jannati swarga wa qila minas samawati sing pira-pira langit. Jadi sebetulnya mulai dulu itu ya ada khilaf. Fakhrus minha itu dari surga atau wakilah minas samawat. Fa innaka kowe debat orang penggawean. Surga zaman Adam itu sama enggak dengan surga yang nanti untuk kita di surga? Wong ya sama. Kalau sama sekarang di mana? Wong seribet, wong nganggur-nganggur seribet. Wong fi swarga ora mesti kok geger perkara kok. Wes parah. Ya sing Yahudi takok anu niku takok anu kok Yahudi. Kanjeng Nabi nate takok wong Yahudi, Muhammad, nak langit bumi iku sok ben hancur pas kiamat. Terus manusa sing mati mulai Adam sementara didakok endi? Jadi nek takok ngono mirip sapa? Mirip Yahudi. Nak mirip sugih ora apa-apa, nak mirip ngamure. Jadi agama ini selalu disoal pakai akal. Jadi agama tanpa akal ora iso berdiri, tapi kalau terlalu mbok akal itu ya repot. Ya makanya tadi itu pentingnya riwayat. Seorang lagi pentingnya apa? Riwayat. Makanya coro Imam Malik itu gak suka sama agama di logika itu gak suka. Karena nanti orang yang punya logika terus merasa lebih punya otoritas terhadap apa? Agama. Ya wis sesuai ngono agama iku angel oleh nerangno sampean agama iku angel. Sampai saya tak bedheki, Nabi Adam diusir konti swarga. Terus swargane Nabi Adam saiki didakok endi? Mergo swarga iku luase sak langit bumi. Lah nek iku saiki didakok endi wong? Swarga lebih luas ketimbang langit. Kan enggak mungkin sesuatu yang luas diletakkan di yang sempit. So, akhirnya Mu'tazilah gak percaya anane swarga zaman Nabi Adam. Jadi swarga sing cerita Adam itu tidak sama dengan surga yang nanti arduhas samawati wal ard. Jare ahli sunnah ya sono. Lah ning ndi wis ora roh pokoke ono. Ya itu kan sama-sama nah, terus diterusno debat. Ya sudah guys. Nek cara aku wis mlebu sik kok gampang nerangno nek wis bar roh. Secara teori kan gitu, ora roh kok nerangno ya sakwise roh. Ya sudah sampean mlebu swarga wae lagi apa? Lagi nerangno. Pas aku nerangno kowe ra ning swarga ya wis ora ketemu. Wis kono enak nang cangkem elek ngono wis rasaku ben nerangno kowe ra ning kono ya wis akhire gak apa cocokan sok ben aku tak nerangno swarga lah sing kono ben nerangno neraka. Mergo roe neraka. Agama iku unik. Ya karena tadi apa ya? Dari awal agama ini di kaum yaqilun, tapi akal yang berlebihan itu ya mengganggu agama. Ya sudah makanya saya ulang lagi itu riwayat ya. Sebagian ini apa? Riwayat. Pokoke inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kemudian kamu harus dari sanad yang benar, ya. Dari sanad yang apa? Dari sanad yang benar. Ya sudah seperti itu. Mane cuk kula nu setuju model koyo salat sunat safar, tidak harus madhep kiblat terus. Jadi agama ini sudah unik. Misalnya gini, salat fardu kan wajib madhep kiblat, tapi ada salat yang nggak usah madhep kiblat, yaitu sunat safar. Misalnya orang di pesawat gini-gini. Karena guling-gilingan, nah, hakikatnya kiblat itu tidak fokus kita namun Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang agama, tapi lagi-lagi itu butuh riwayat. Seorang lagi butuh riwayat. Kalau nggak pakai riwayat terus kayak Abu Nawas kabeh. Karena tadi Amerika, saya ulang lagi Amerika, itu kalau dibor pas New York itu kena Ka'bah. Lah logikanya kalau arahnya pas itu kan bebas arah. Berarti orang Amerika oleh sholat bebas. Tidak bisa seperti itu, ya tetap anut konsensus ulama sana atau tradisi sana, kiblat itu ngambil arah mana. Karena dia pas. Ya bumi yang ada arah itu secara akal kan hanya rubuk 1/4. Makanya kalau kamu belajar falak itu ada rubuk. Lainnya itu sudah tidak ada arah. Misalnya bumi bulat bola, yang sama atas dikatakan sama-sama di atas. Ya kadarnya hanya 1/4. Lainnya itu sudah dikatakan samping. Makanya seperti Denmark, itu ada daerah yang siang itu sampai 3 bulan, entah berapa siklus sekian puluh tahun. Ada yang lebih lama siangnya, sampai 18 jam. Kalau di Eropa kadang puasa itu sampai 18 jam. Ada yang selalu nggak kena matahari, kayak kutub utara, kutub selatan. Nah makanya kalau misalnya sholat itu ngikuti apa? Kalau ngikuti matahari, orang kutub sholatnya hanya maghrib, isya, subuh. Gak wajib poso, ora tau ono rino misalnya. Ya tidak bisa seperti itu. Jadi kalau nuruti logika kan terus berdebat terus. Tapi kalau nuruti rasa sebagai hamba, orang kutub butuh sujud sama Allah, orang kutub butuh loyal sama Allah dengan memperlakukan puasa. Ya sudah, akhirnya kita harus puasa. Nah, lalu kalau ukurannya matahari, mereka tidak punya matahari. Memangnya puasa itu penyebabnya wujudnya matahari apa penyebabnya loyalitas sama Allah Subhanahu wa taala? Loyalitas. Kalau penyebabnya matahari, ya berarti kalau nggak ada matahari nggak usah apa? Tidak usah seperti itu cara berpikir. Makanya ngikuti ulama. Karena ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Ya seorang lagi, ulama yang tahu tradisinya Allah dan Rasul. Meskipun ya kadang saya enak dhewe ulama. Mergo ya kadang ya mau kula bolak-balik ngomong gak diterangno mbek cangkem elek ora paham-paham. Makanya masyhur itu ada kiai di debat sama orang untuk PKI. "Pak Kiai, kalau setan dari api masuk api kan biasa. Terus susahnya apa? Mau materinya dari api." Terus kiai itu mek lemah, terus warna raine. "Loro, Cung?" "Nggih sakit." Jadi wong kok lemah, kena lemah kok loro. Karena serak kena diterangno. Manusia materinya kan dari tanah, berarti kena dipendem urip-uripan. Piye ya? Ya loro ya. Lah iya, jare kok lemah kok dipendem ning lemah kok. Karena dijelaskan pakai lisan yang baik gak paham-paham. Sebenarnya kita ini ingin selalu baik, tapi ada orang-orang diterangkan cara baik-baik itu. Wah. Kayak misalnya ana wong kondo, "Gus, kula niku bojo kula cerewet ngene-ngene, apike kula pegat." Dicereweti bojo mbek diarani duda iku lara ndi? Oh, lara diarani duda isen lho. Kowe payu rabi dicereweti, ambek ra payu rabi jomblo, sakit mana? Sakit distatuskan jomblo. Malah kena dicereweti sabar, prestasi baru. Mesti wong ku diwolak-walik. Lah nek jar wis kula tas malah kula seneng mbek Imam Syafi'i. Kowe dirasani wong ning ngarepmu, diomongi, ambek dirasani seneng ndi? Seneng dirasani cara kowe. Jare Imam Syafi'i bukti kewibawa, buktine ngomong ning ngarepmu rawani. Jadi Imam Syafi'i itu rileks urip. "Ya Aba Abdillah, orang yang tadi muji-muji jenengan itu kalau di luar maki-maki jenengan." Jadi alhamdulillah. Kok bisa, itu kan pengkhianatan. Berarti saya wibawa. Di depan saya nggak berani itu. Wong itu sowan Imam Syafi'i, ya cium tangan, ya hormat. Tapi setelah di luar menghujat. Singkat cerita dilaporkan ke Imam Syafi'i. Orang yang tadi nyium tangannya jenengan itu di luar ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i, "Alhamdulillah, berarti aku wibawa, mendengar rawani." Ya dianggap enteng saja. Terus ada orang misuhi Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu Sayyid putune Nabi, orangnya soleh alim, gurunya Abu Hanifah. Di antaranya gurunya Abu Hanifah itu Sayyid Ja'far Shadiq. Itu kalau dihujat orang diomongin ini. Dimaki-maki. Sampai ke rumah. Pas mau masuk rumah, "Kamu masih ingin maki-maki saya?" "Iya." "Tak tunggu sampai selesai." Setelah selesai, Sudah, sampun, sudah." Masih emosi orang, "Sudah. Kamu misuhi saya berdasar apa yang kamu ketahui. Yang tidak kamu ketahui lebih banyak, maka saya tunggu." Terus izin. Izin sampai terus ketika ditanya, "Kenapa engkau sabar ketika jenengan saya pisuhi?" Orang ini akhirnya tobat, mencium tangannya, mencium lututnya. Jawab Sayyid Ja'far Shadiq ini. أتراه تعصى كرها، أتراه يعصى كرها. Kowe ora paham kalimat itu, tapi tak terangkan, ben dadi wali. Kowe roh Pangeran? "Ya tahu." Sing durakani Pangeran tuh banyak enggak? Yang maksiati Pangeran tuh banyak enggak? "Ya banyak." Lah iya, Pangeran sing di langit bumi wae dimaksiati, apa meneh di rumah aku. Akhirnya terus jadi orang-orang soleh itu cara berpikir itu di luar kapasitas kamu. Apa ya? Mereka itu hanya Allah, tahunya itu hanya Allah. Aku kan enggak egois, harga diri. Wah, mana ada agama berdasar harga diri? Itu kalau dalam bahasa Arab menyebut حمية الجاهلية, itu gengsi nopo? Jahiliyah. Makanya ketika Saya berkali-kali cerita itu. Ada seorang ulama dipanggil tetangganya, nom. Setelah sampai situ, sudah kembali, saya tidak butuh kamu. Setelah sampai rumah dipanggil lagi, sudah kembali lagi sampai 3 kali. Ulamanya tetap ceria, tetap nyaman. Ketika ditanya, kenapa engkau tetap nyaman? Wahai pemuda, kamu itu tetangga saya. Kata Allah dan Rasul, nak kowe iman mbek Allah Rasul kon ngapiki tangga. Lah kon ngundang aku ya teko. Ya seneng wong nuruti perintahe. Ketika kamu nyuruh saya kembali, ya saya kembali. Memang itu keinginan kamu. Kowe tanggaku, aku kon nurut mbek tangga. Aku ora ono urusane mbek kowe. Aku mau nyaman mbek perintahe. Oh, nangis pemuda tadi itu tobat. Kalau kamu kan warga diri, orang kok dipimpong. Ah, ini gak bakat wali blas ya. Jadi orang dulu itu nyaman. Karena yes, pikirannya namung Allah Subhanahu wa taala. Umar bin Abdul Aziz itu termasuk khalifah paling soleh setelah periode sahabat. Itu mau kapundhut itu suwante suwen. Ketika keluarganya menangis, kenapa kamu menangisi saya? Ya karena engkau mau mati. Memangnya kalau mati mau kemana? Ya? Ila khairi madhubin ilaih, ke zat terbaik. Terus aku mbok kon urip awor kowe. Kowe gak jelas iso ngrumat aku ta ora. Nek Allah malah jelas. Saiki apik endi urip mbek wong ora jelas sampe sing jelas. Ya wis terus kapundhut. Kowe kan gak mati ku wedi. Dosane akeh. Lah mungkin nek urip terus ora dosa potongane. Mu gaya tok sih. Mu dosa kula jek kathah Gus kok mati terus. Ya malah apik mati biar dosa meneh. Biasa wae nek apik mati biasa karena potensinya kamu urip suwi ku dosane apa taat meneh. Ya jawab. Potensi ini. Dosa meneh apa taat meneh? Apa ya dosa ya taat. Terus pas mati pas taat apa pas dosa? Ya ora usah ngono biasa ae. Nek mati ae matur pangeran Gusti nek saene mati nggih. Mati mawon nek saene urip nggih. Urip mawon Gusti semua anut jenengan. Zaman kula urip sing ngrumat nggih jenengan, nggih sampean mati sing ngelola nggih napa? Jenengan pun donya sing ngurusi jenengan. Kan sebenarnya kalau kita berpikir gitu kan nyaman. Zaman kamu hidup yang mengendalikan jantung, paru-paru, oksigen juga Allah. Dan kamu nggak tahu caranya, tahu-tahu hidup. Tapi setelah mati dikubur kamu iskal. Lalu sistem pernafasan saya gimana setelah saya mati? Memangnya zaman yang donya kowe roh. Oh karena ada oksigen. Nah, terus oksigen wujudnya karena apa kowe ya ora roh? Oksigen dari zat gini lah, zat iku kok sapa ya ora roh. Mau gaya tok ngomong mau tetep akhirnya ora roh. Lan kadang kula gawok mbek goblok wis ora roh kabeh dari awal mau alam pokoke gak usah nerang. Nah, artinya gini, kalau zaman di dunia kamu tidak bisa mengelola diri kamu sendiri, juga sama setelah mati tidak bisa mengelola diri kamu sendiri. Semua itu al-amru biyadil, semua itu dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sudah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ya sudah, kita pasrah saja dan kita hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sudah, itu agama. Tapi nak logika pakai akal. Wah, itu orang mati itu sudah nggak bisa apa-apa, sudah jadi tanah gini-gini. Nah, masa cah TK rak yo ngerti nek jadi tanah itu tidak bisa apa-apa. Tapi masalahnya kita ini dikendalikan oleh zat yang bisa mengelola semua. Yaitu Nabi Adam diciptakan juga dari tanah. Ya sudah, hanya berdasar riwayat itu yang kita akhirnya meyakini setelah kita mati juga bisa hidup lagi. Mun kula terusno. Fakhrus minha, qala dawu sapa ta'ala fakhrus minal jannati. Nah iki temen iki Imam Suyuti ya aneh iki radi fakhrus minal jannati khilaf. Fakhrus mongko metu sira minha sangi jannah minal jannati swarga wa qila minas samawat. Fa inna ka mongko sak temene sira rajimun wong sing dilaknati matrudun tegese ingkang dilaknati. Wa inna alaika lan sak temene kowe ngatasi sira laknati lanat ingsun ila yaumiddin maring tumeka hari pembalasan il jaza. Kala ngucap sapa iblis Rabbi dumiran ingsun fang fir mongko kula aturi ngeki tempo panjenengan ingsun ila yaumi ba'tsun maring dinane dintangekno sapa manusa inas. Kala dawuh sapa fa inna ka mongko sak temene sira iku minal mungdharin saking wong sing dikai tempo ila yaumil waqtil ma'lum tumeka maring dina sing ditentokno. Waqtan nafkhatil ula wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis fa bi izzati mongko demi kehormatan panjenengan la ukhwiyanna. Iktine bakal nyesatno ingsun hum ing para manusa ajmain halis kabehane kabeh. Jadi iblis wis bersumpah akan menyesatkan semua manusia. Iki rasa kuwatir, iblis iku ya dhaif, iblis ya lemah. Nyatane ya kowe tetep ngaji jalalan. Berarti ora sukses menyesatkan. Kondang di kowe iblis. Ya kondang sampean, kon ra ngaji tetep ngaji. Dikon paham tetep ora paham berarti. Berarti iblis iki enggak keren loh. Ya, betul, saya setiap melihat orang sholat itu menyaksikan kekalahan apa? Iblis. Jadi iblis itu ya kalah kalah, orang kok hebat ya ora. Biasa mawon, ora usah sing hebat ya namung Pangeran. Illa ibadaka kecuali kaulane panjenengan sing saking ibad al mukhlasina sing ikhlas kabeh. Jadi dari awal iblis itu menyerah ngadepi orang sing ikhlas. Ikhlas itu dimulai dari awalnya. Cara bahasa NGS pokoknya hilir sampai hulu, hulu sampai hilir kudu ikhlas kabeh. Misalnya kita duit, yakin nek iku wae Allah. Sehingga kita ketika ngasihkan orang itu kamu nggak merasa itu milik kamu. Sehingga nggak gampang undat. Selagi itu kamu benar keduanya, awalnya salah itu masih mungkin tidak ikhlas. Uang ini milik saya, tak kasihkan kamu dengan ikhlas. Kalimat milik saya ini menjadikan suatu saat kamu jadi undat-undat karena milik saya. Tapi kalau ikhlasnya dari depan, uang ini milik Allah, ilmunya bahak milik Allah. Terus tak kasihkan kamu juga hambanya. Dari awal kan merasa lah saya tidak punya apa-apa. Tapi selagi saya ikhlasnya hanya separuh, ilmu saya tak kasihkan kamu karena Allah, berarti masih potensi nggak ikhlas. Ya, jadi kalau ngelatih ikhlas itu harus dua-duanya. Kamu punya uang milik Allah, punya ilmu milik Allah, punya jabatan milik Allah, kemudian kamu kasihkan sesuai perintah Allah. Itu lebih mudah ikhlas karena la haula wala quwata illa billah. Selagi masih separuh saja salah, itu potensi berikutnya juga ikut salah. Misalnya aku ngurmat cah yatim kok ikhlas, duitku tak kena. Kata duitku itu menjadikan suatu saat dulu tak rumat tuh saiki jebule lali aku. Tapi kalau alhamdulillah saya pernah digerakkan Allah ngrumat cah yatim dengan milik Allah juga. Sehingga kita sekedar pernah melakukan ketaatan ini senang. Nggak penting berikutnya anak yatim ini nanti peduli kita apa enggak, nggak penting. Yaitu ikhlas ya. Ikhlas itu sesuatu yang semuanya lillahi ta'ala. Ya, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu iblis menyerah. Kecuali hamba jenengan sing ikhlas. Qala fal haqqu wal haqqu aqul. Binasbi fal haqqu mongko te barang kebenaran wal haqqu aqul. Binasbihima kelawan nasabnya fal haqqu wal haqqu wa rafil awal wa nasbisani. Fanasbu bil fi'li bada wa nasbu awal qila bil fi'lil madhkur wa qila alal masdar ya haqqu hiqqu al haqqu wa qila ala nasi harfil qasam wa rafu ala mubtada'un mahdhuful khabar fal haqqu minni wa qila fal haqqu qasami. Wa jawabul qasam la amla amna yektine bakal ngebae ingsun jahanam ing neraka jahanam mika sange sira ai bi dzurriyyati katikse kelan dzurriyyah panjenengan manan sange wong tabi kang anut sapa man ka ing sira mining sange para manusa ajmaina halis kabehane kabeh. Niku mun bakasan-bakasane aku wis pokoke sampean maca kena kirae kita napa qala fal haqqu wal haqqu napa aku mun liyane niku kirae macem-macem wonten sing napa nasab rofa ana sing nasab wis pokoke niku kados khilaf-khilaf niku. La'am nayaktine bakal ngebae ingsun jahanam ing neraka jahanam nika sing sira bi dzurriyyatika kelaman anak turun sira. Wa mimanan sange wong tabi kang anut sapa man ka ing sira minus sange annas ajmaina halis kabehane kabeh. Kul ngucap sira Muhammad ma as'alukum ora njaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase iki ala tablighi risalah tegese ing atase nyampekno utusan min ajrin saking opah apa wae julin tegese opah. Ajrin maknane julin. Wa ma'ana lan ora ana saking utawi ingsun minal mutakallifina iku wong sing memaksakan kebenaran kabeh. Maksudnya mutakallifina memaksakan kebenaran sampai tak rewangi bohong, tak rewangi rekayasa ilmu taqawilina. Tegese wong sing gawe-gawe kabeh Al-Qur'an ing Qur'an min tilqai nafsi saking sisi awak dhewe ingsun. In huwa ora ana te Qur'an ilmal Qur'an ora ana te Qur'an iku illa zikrun kecuali dadi kehormatan atau dadi zikir atau dadi nasihat. Idzatun tegese dadi nasihat lil alamina kedhe wong salam kabeh. Lil insi tegese kedhe manusa wal jinni lan jin. Wal uqala ilan pira-pira wong sing duweni akal, dunal malaikati ora kok malaikat. Maksudnya Quran itu memperingatkan orang supaya dari tidak soleh menjadi soleh. Sementara malaikat mesti nopo soleh. Jadi nggak perlu diperingatkan dengan apa? Quran. Tapi niki pendapat Imam Suyuti. Banyak ulama yang mengatakan malaikat pun butuh Quran karena untuk tasrif, untuk satu kehormatan. Kan masyhur itu khilafnya ulama. Apakah malaikat itu termasuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ada ulama yang mengatakan cara pandang Nabi diutus itu untuk mensolehkan yang tidak soleh atau mensolehkan yang potensi tidak Soleh. Kan orang itu ada dua, ada yang memang tidak soleh disolehkan, ada yang potensi tidak soleh. Sebetulnya sudah soleh, tapi potensi juga tidak soleh, terus disolehkan. Nah, malaikat ini kan tidak berpotensi maksiat, sehingga nggak butuh nabi. Saya ulang lagi, malaikat itu kan nggak mungkin tidak soleh, selalu soleh, berarti nggak butuh nabi. Itu cara pikiran Imam Suyuti, sehingga dia mengatakan Quran itu memperingatkan semuanya kecuali malaikat, karena malaikat tanpa diperingatkan sudah soleh. Tapi kata ulama yang lain tidak seperti itu. Malaikat tetap senang sebagai umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena butuh status tasyrif. Tasyrif itu keren. Dan ditakoki kowe melok kelompok sapa? Melok kelompok Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga kalau nanti ditanya Allah, mimman anta misalnya, min ummati habibika Muhammad. Itu keren, kayak termasuk umatnya kekasihmu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kamu ngikuti apa? Yo min ahsani kitabik, macam ngikuti kitab terbaikmu ya Allah. Sehingga mereka ikut umatnya Nabi bukan karena disolehkan, tapi karena tasrif, satu kehormatan. Itu yang diikuti ulama tradisi kita ahli sunnah, ngikuti yang pendapat itu, ngikuti bahwa malaikat pun suka dikategorikan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena nambahi tasyrif, nambahi apa? Tasyrif. Masyhur itu Imam Suyuti dalam hal ini kita ngikuti ulama mayoritas, bukan ngikuti yang ini. Masyhur kan Jibril ditanya, kan itu ketika Jibril ketemu Nabi Muhammad ditanya, untungnya apa kamu jadi safir? Safir itu kira-kira terjemahan bebasnya panitia saya. Jibril itu kan ya jauh dari langit turun bumi, dari langit itu kan jauh. Terus kamu untungnya apa? Karena Jibril itu tahu betul peristiwa yang pernah dilakukan Allah, yaitu kayak apa malaikat yang di langit bisa diusir karena kesalahan tertentu. Malaikat yang sok suci kayak siapa itu Harut Marut juga dihinakan seperti itu. Dan Jibril tahu betul Allah itu yaf'alu ma yasha. Jadi yang sekarang malaikat bisa saja jadi, pokoknya tahu betul Allah bisa melakukan apa saja. Karena Jibril tahu betul Allah, karena dia ketua malaikat. Kan kita tahu misalnya ada sejarah siapa? Harut Marut dari malaikat menjadi hina seperti itu. Terus Jibril akhirnya tanya, ya sudah, Jibril punya terus ditanya Nabi, kamu untungnya apa setelah jadi safir saya, jadi panitia yang ngurusi wahyu? Terus kata malaikat Jibril, saya tidak pernah merasa aman. Apakah saya selalu dalam posisi ini, posisi terhormat, kecuali setelah menjadi safir, menjadi pelayan kamu, ketika aku distatuskan oleh Allah, apa itu? Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin inda dzil arsy makin muta'in thamma amin. Terus kata, fa amin tu ba'du. Baru setelah itu saya merasa aman, bahwa posisi saya aman, karena Quran itu abadi ila yaumil qiyamah ila mala mi'adalah, pokoknya Quran itu abadi dan di Quran itu saya distatuskan muta'in sama amin. Berarti saya merasa aman, tidak akan dirubah kestatusan saya malaikat semenjak saya jadi safirmu. Intinya Jibril juga mendapat kehormatan karena ngitmai Quran. Paham ya? Makanya kita di sini mengatakan ini pendapat Imam Suyuti, tapi hampir semua ulama berpendapat apa? Malaikat pun ikut mendapat berkahnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jenenge apa? Berkah tasyrif, napa berkah napa? Tasyrif. Jadi punya status kehormatan. Lah yang dikatakan Imam Suyuti itu murni logika. Murni logika tadi, yang namanya Quran itu memberi peringatan supaya enggak soleh menjadi soleh, dan malaikat tidak butuh itu karena sudah selalu soleh. Ya, jadi itu logika saja. Tapi kita berkeyakinan malaikat pun butuh, tapi untuk kehormatan. Jadi wala ta'lamunna, yang lan yektine bakal ngerti temen sira kabeh ya kufar Makkah penduduk Mekah, naba'ahu ing ceritane Quran. Niki ayat populer kula. Jadi kita ini pasti akan menyaksikan kebenaran beritane Quran ila yaumil kiamat. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Wala ta'lamuna yektine bakal ngerti sira kabeh ya kufar Makkah wong kafir-kafir Mekah, naba'ahu ing ceritane Quran, khabar sidqi. Tegese cerita kebenarane Quran ba'da khinin sause engko. Tapi iki dawuhe Pangeran. Terus Imam Suyuti nafsiri yaumil kiamah. Ya, tapi ini lagi-lagi tafsir ya, bukan Quran. Jadi cara Imam Suyuti, kamu akan tahu berita kebenarannya Quran setelah kiamat. Tapi nyatanya sebelum kiamat pun kita tahu banyak tentang berita benarnya apa? Quran. Bisa beri contohnya teman. Ini ben nambah iman kula jenengan teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu kan orang yang mukjizatnya jelas Quran. Ya jelas kita sepakat Nabi itu orang yang mukjizatnya itu ngendikan Konstantinopel, Nabi itu orang Mekah. Itu orang Mekah, orang Medina. Itu ngendikan Turki, itu kan jauh sekali karena Turki itu ikut barat. Tapi Nabi zaman itu ngendikan lataftahunnal Konstantiniyah, kamu pasti nanti menaklukkan Konstantinopel. Terus Nabi menyebut pasukannya, menyebut tentaranya. Terus al-amru kama akhbarahu. Kemudian kenyataannya Konstantinopel zaman Nabi itu kan hanya menguasai Mekah Medina. Dereng dugi putih-putih. Tok Syria niku era Umar. Tapi era Pangeran Fatih pun berapa ratus tahun setelah Nabi baru menaklukkan apa? Konstantinopel. Mergo Nabi nate dawuh mulai sekarang sampai kiamat uridat alaiya ummati. Umatku dipertontonkan. Jadi Nabi sempat delok kalau Jawa TV lah. Jadi menawa Nabi ya pirsa kowe ngaji Jalalain paham ora paham ya. Ini termasuk daftar yang diperlihatkan kepada Nabi. Jadi ini akhir zaman ono wong ngaji nggo tiga perangkat, kitab, pulpen, rekaman. Jadi apa, kitab, pulpen, rekaman. Harusnya kamu lebih alim timbang ulama dulu karena mereka salah satu kelas napa? Rekaman itu. Itu perso. Yang paling unik dari semua peristiwa itu nggih, karuan nggih peristiwane Suraka. Suraka niku sahabat rapati ganteng ndi. Nabi sering nak gojlok Suraka. Suraka, suatu saat kamu pakai apa mahkotanya Raja Kaisar. Raja Kisra, Raja Persia yang Romawi lah, Romawi. Apa, Romawi itu Kaisar apa? Kaisar. Singkat cerita, Ka'ab itu seorang ahli kitab, penginjil. Dia itu ada zaman Nabi, namanya Ka'bul Ahbar, itu ada zaman Nabi. Makanya di Diba sering ada Al-Hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Nabi lahirnya di Mekah sudah benar, hijrah ke Medina sudah benar. Tapi Ka'ab itu masih nggak mau iman karena dia baca di Taurat itu ada kata-kata wasultanu bisam. Pusat pemerintahannya itu, jadi pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Karena Nabi wafat itu sebelum ada pusat pemerintahan di Syam. Syam itu ya Syria, Lebanon, Israel. Bareng era Sayyidina Umar, Syam itu ditaklukkan Umar. Terus akhirnya sebagian pemerintahan itu pusatnya di Syam, terutama era Muawiyah. Terus Nabi itu gojlok, kalau ketemu Suraka gojlok. Suatu saat kamu itu pakai bahasa Arabnya itu pakai mahkotanya Raja Romawi. Singkat cerita dia ikut perang, Nabi mau wafat, ikut perang, lala rojone iku keplayu, mahkotane ceblok, lala sing nemu iku tinggu, ya ora pantes wong endek misalnya. Digojlok oleh sahabat-sahabat. Setelah dipakai, didelok sahabat, digojlok mergo elek ora pas. Terus dikonyoplok mbek Umar. Itu harus kamu copot dan nanti mau diletakkan, dikasihkan ke Baitul Mal. Nanti uangnya dibagi. Masyhur terus Suraka protes, bukankah Rasulullah ngendikan di depan umum bahwa yang pakai ini saya? Sejawab Umar, innama qala laka Rasulullah litalbisaha wa lam yakul litamlikaha. Jadi, Nabi hanya ngendikan kamu nanti yang pakai. Nabi tidak ngendikan kamu yang punya. Terus dicoplok. Lu bisa kamu bayangkan kejadian itu puluhan tahun setelah Nabi wafat, tapi Nabi ngendikan itu detik. Yang mengalahkan itu Umar. Nanti yang pakai mahkotanya itu. Coba misalnya saya ngomong kue, jebule Suraka mati sik sedurunge peristiwa itu. Kacau kan? Atau Umar meninggal sebelum penaklukan ini. Nabi itu ngendikan itu detik. Jadi Nabi ya perso, nak kowe iso ben ngaji Jalalain terus paham ra paham guyu perso kabeh. Nah, begitu juga penelitian keilmuan sekarang itu banyak yang mengarah mendukung Makna-maknane Quran. Meskipun kita tidak tahu detailnya, misalnya dulu ya, misalnya antara laut, air tawar dan air asin, bainahuma barzakhul la yabghiyan. Terus kemudian orang bilang barzah itu membran atau apa sajalah. Yang jelas itu ada pemisah, namanya apa? Barzah antara laut asin dan laut apa? Tawar. Begitu juga misalnya awalam yaro annas samawati wal ardo kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in. Jadi dulu bumi itu ya satu pulau, kemudian pisah-pisah, kemudian ya sudah ada yang jadi laut ada terus. Itu teori keilmuan itu sama, bahwa dulu misalnya Jawa sama Sumatera itu satu bumi, satu pulau, kemudian dipisah. Pertama roton itu gandet, fafatak, nah kemudian tak pisah. Ya iya, makanya Allah sudah ngendikan wala ta'lamunna naba'ahu ba'dakhin. Kamu akan tahu cerita kebenaran Quran ini, tunggu saja setelah ini. Nah kemudian hanya ulama yang mengatakan yaumal kiamat, tapi itu lagi-lagi itu tidak Quran. Quran hanya ngendikan ba'dakhin. Yang yaumal kiamat itu ngendikane ulama. Makanya kita harus paling gampang tuh hadis. Wis jelas tuh hadis. Bagaimana hadis tentang sosial? Suatu saat akan datang zaman qalilin ulama'uhu tapi kasirin. Wah, iku ora trimo bener banget ya. Yang ulamanya sedikit, tukang khutbah ya. Tukang pidato maksudnya. Wah, guys, ora trimo bener banget. Dan itu Nabi ngendikan tuh detail, terutama sampean delok. Saya kan punya kitab namanya Sirah Nabawiyah, juga punya kitab banyak lah tentang itu sampai Imam Bukhari itu kenangannya itu. Imam Bukhari yang meriwayatkan hadis suatu saat kamu membuka Konstantinopel itu masih Kristen. Semua Konstantinopel rawinya itu ya nggak ngerti, pokoknya ngomong aja sanate ngono muni ngono. Ditakoki lah kapan, bos, pokoknya sanate ngono. Tapi sekarang jadi nyata Konstantinopel Turki itu dulu ketika Imam Bukhari meriwayatkan hadis itu masih dikuasai nama Kristen. Tapi Nabi ngendikan detail delok tengene Bukhari, Kitab Alamatin Nubuwah. Itu detail sekali. Innakum sataftahuna Misra, kada sataftahuna itu sampai. Padahal Nabi mboten menangi terbukanya Irak, terbukanya beberapa negara Nabi mboten menangi kok. Tapi zaman Nabi ngendikan detail. Sataftahuna Qaisar fala Qaisar ba'da wa saftahuna Rum. Itu detail. Sampai ya tadi sedetail nanti yang pakai mahkotanya itu kamu. Terus setelah nyata, mesti nyata itu ya emang bener-bener sing nemu itu surga yo ora liya. Ya karena Nabi nanti ngendikan uridot ale umat itu, jadi semua yang akan terjadi ila yaumil kiamah itu pernah uridot, namun dipertontonkan, diperlihatkan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus dingendikakan. Makanya saya jamin asal riwayat itu sahihah, saya ulang lagi, asal riwayat itu sahihah dan benar nisbat itu ke Nabi, pasti akan terjadi sesuai dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau ada yang tanya, tapi saya pernah baca hadis ini kok nyatanya enggak terjadi, itu berarti ada masalah di riwayatnya, apa? Ada masalah di riwayatnya. Tapi kalau asal hadis itu sahih, saya ulang lagi apa? Itu pasti akan kejadiannya seperti itu. Ba'da khirin sause siji mongso, yaumil kiamah. Terus wa alima telafat alima iku ning kene gimana arafah kalau makna arafah wala mutilam qabla sedurunge lafat alima rupane latak lamunna iku lamu kosamin iku lamu kosam muqaddarin kang den kira-kira no wawahi maksudnya lamu kosamin lam kosam sing sifate kosam muqaddarin kang den kira-kira no manane wawahi latak lamunna nabahu badahin mun surat.